Nggih, monggo. Yes, audio. Kami sekar den sugih posali. Nggih, Bapak Rudin sampun siaga arsa badhe nderek nembang kanthi pilih Lintang Asmara. Pak Rudin. Pak Rubin niki nuwun sewu niki mantan atlet maraton niki. Oh. Wah, niki nganu santai mawon nggih, Pak. Nggih. Nggih. Monggo Pak. Lintang Asmara nggih. Mbak Winong Nawangsih. Pak, nyun sewu amit. Nuwun sewu niki. Menika Pak nggih. Mas, nipun. mie yang merah batune entek. Oh. Mie. Kok mie to, Mbak? Mie. Dikandelno mik. Oh, mie. Hah, ngono. Mie entek. Mas. Nek mie warna merah itu aku kok terus traveling lho gitu. Iki. Badhe nderek bawa ya. Nggih, monggo Pak. Wah, kula malah remen oleh jenengan kersa bawa ngoten iki, Jan. Bawa. Nggih. Latihan. Nggih, monggo. Cocok niki kalian sedaya para kadang pengrawit Karji Laras niki, Pak. Sugeng dalu Pak Lurah nggih. Heeh. Sewu, Pak nderek latihan. Bambang nggih. Cocok. Bawa aring tawang lintang mawon. Masya Allah. Ya Allah kuwi senenganku, Pak. Nderek latihan, Bu. Nggih. Mboten napa-napa, Pak, nggih. Heeh, Monggo, mangkaken. Pak. Sketsa niki best. Yen ing tawang ana lintang. Ya Allah, swanten kok saene kaya ngene. Saya sangat nggih, Pak. Saya nepawon, Pak, Bu. Best. Cahayu aku ngenteni marang megong ing kosong Kepada awan yang di atas. suntaka watane regi janji ku eling medhot yas ingsun Mas ningsun prasopo sing senenan bumi langit tangi sing tias ngeneni padang rembulan Saya sangat nggih, Pak. Nggih. Masya Allah. Saya nggih, Pak nggih. Saya napa saya? mong nderek latihan mawon kok Cocok niki. Cara nyalon petinggi kok dadi sampean pendukung Wah, kathah. salah. Lah nggih lho. Cocok gian Pak anune bajuke coklat karo krem ki Nggih. senada. Lintang Asmara ajeng duet Lur Lintang Asmara Nggih. So, hey. Yo. Karji.
aku iso anduweni marang sang kasulas Iyo. Tarik. wong ayu tresnamu inaryo tomo susah yo patenku Pantara lati meleng memanis hati sejati iso duweni marang sang kasulas Terima kasih Pak. Luar biasa nggih menika Boleh duduk. Lintang Asmara kanthi irama balap maraton niki wae.